Hatur sembah kalbu telah awet nono kang menanganan tiang ganti maring kemlating manembah kejawi Amung sang pinagus. Sampun paripurna ategaken temanten putri kang kasambat junjung derajat kajengaken dicoro lingkar jagat berikrar janji suci pengelingiran wodo kanggo pengiran wodo ingkang sepindah berputar pelan-pelan alon alon kanggo pengiran wodo ingkang kaping sepindah mugi pinanganten tansah runtut akhiripun gesang bebiyanan wonten ing jagat ingkang gemelar kanggo pengiran wodo ingkang kaping kalih mugi pinanganten tansah runtut runtungan ngantos dumugi wonten alam kasendan jati. Kanggo pengiran wodo ingkang kaping tiga mugi pinanganten tansah runtut runtungan ngantos mlebet swarga loka bebarengan. Amin amin ya rabbal alamin. Wis ya cukup anggen pengiran wodo kang kene ini sun nganti tumuju marasane inggil. Kendali kang gamadi cara sinduran dringgih bapa timbul atau asmari wonten ing ngajeng kedua mempelai berada di tengah dan sedangkan ibu berada di belakang utawi wonten wingking. Ing temburi gandayani hanya apa dadi kersa kersa putra putrine syukur seneng bagya kang dadi uripe. Amin amin ya rabbal alamin. Tansah kang saring nyukup sandang kelawan buku sampun tumapak wonten setinggil sarpojo pinanganten kekalih semono ingkang rama ibu kinasih kemarengan bapa timbul atau asmari dele ibu sumangga panjenengan pangku putra putrine dari kesempatan dicoro takon timbang utawi bobot timbang. Rinanggir lungguring pangkonane Rama enak ya ing srugi Kanjeng Rama. Punapa to terus ibune? Pakne, pakne. Apa to bune? Abot ditepakne nang lanang karo nak wadon ya pakne. Wonten bune ya padha abote. Aku ya ora bakal bedak-bedake antara mantu karo anakku dhewe ya. Ya bakal tak rangkul dadi anakku dhewe. Sampun paripurna kagungan dicoro bobot timbang. Ya Mas operator panjenengan akan lagi untuk volume suara vokalipun. Lajengaken nglenggahaken temanten wonten ing dampar kencono. Panjenengan dudukan panjenengan lenggahaken anakku nggih. Dina iki sira sumi suta dadi raja Sedene ratu sedalu. Pinayengan rahmate Gusti Allah Subhanahu wa taala ing barang sampatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karya mukti kawibawa ya nggih ya. Dengan sawan berguna kagungan di jero tanah jero kalian bobot timbang salajenge utawi kang sahabat adi jero tompo koyo semoga puniki kagungan di jero kacar kucur hangaturaken hasilipun makaryo bagi Kakang Mas Nizam Maulana di seluruhnya diberikan terhadap Nimas Ayu Maulina Sari. Semoga panjenengan tuangkan secara pelan-pelan iki luwung ayu. Rupa duit kawak, beras kawak, jagung kawak. Mantar muka dadi pinanganten iki nganti akhire jaman ya diajeng. Ini iki ngono tak rewangi. Lembur anggonku nyambut gawe ya kanggo sliramu sing tak tresnani wong ngono. Iki Kakang Mas. Sampun paripurna, sampun dituangkan sedaya. Kembali jero salajengipun panjenengan pasrahken dumateng ibu. Nuwun sewu nggih Kanjeng Ibu. Nuwun sewu nggih Kanjeng Ibu, kula nderek titip Kanjeng Ibu. Kula nggih nderek titip Kanjeng Ibu. Yo nggih tak tampa ya, Nak. Mugi-mugi berkah rezekiku, berkah pangurang. Amin ya, amin ya rabbal alamin. Iki sampun paripurna kagem adicara acara bujur. Untuk adicara Tompo Koyo sampun menuahkan segala hasil kerja keras bagi Kakang Mas Nisa Maulana terhadap Mbak Maulina Sari. Kajeng Salajengipun niki adicara kembul Pujono kaya kesempatan adicara dahar kelipah. Pun keseserian nggih Kakang Mas dening riyin nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Semoga semuanya ada RKM. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya kene ngene kuwi temanten. Ya kaya wong dedaran iki ya kadang kan rasa penak, kadang ya ora penak. Tapi aja dipenaki wae teman-teman kekalih kuwi. Mbok menawi enten masalah apa wae aja sampe tuker pandu. Sak bisa-bisa toto dimusyawarahake tansah mesem damoyo. Lajengaken kunjuk tirta wening. Tirta nggih yaiku banyu bening ya kabening. Mandar muga bening pemikir temanten kekalih. Adem ayem mriki aja nganti walangan sawiji apa. Amin. Amin ya rabbal alamin. Terus niki kesempatan mugi panjenengan tansah runtuh haruntungan ngantos dumugi wonten alam kasdan jati. Amin ya rabbal alamin. Kang sampun paripurna betul pusaka. Ingkang dipandu kalian cicipan kawula ini di pangestu Kanjeng Rama. Kok nggih niki pangestu Kanjeng Ibu? Ya, aku sing tak tresnani. Mugi-mugi berkah rezekimu ya. Berkah pangeran dongake ibu besok bisa urip mulya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Mbok menawi kawula kathah kelangan wonten ibu kawula kagungke Nizam Maulana titip ya nak, titip putriku ya nak. Sampun paripurna. Salajengipun syukur marang ibu bapak lan ibu begitu posisi wiwit cilik siramu tak kudang-kudang kono tak golong-golong. Mugi besok niku bisa urip mulya lumantar bojoan iki ya. Nggih kecelakaan sakinah mawaddah warahmah. Semoga terumah dalam ibu berdoa dalam hati untuk kedua mempelai, untuk putra dan putrinya. Awakmu yo nek ora tak anggap patuh pasti yo tak. Monggo sesarengan derek tumuju dumateng putra putri kinasih yang sepuh kecatur cecek tumuju wonten sasana. Ini di pangestu Kanjeng Rama. Ini di pangestu Kanjeng Ibu. Ya. Mugi-mugi berkah menawi. Mugi-mugi lancar sedaya. Kagem Romo dalam Ibu semoga panjenengan berdoa untuk kedua mempelai dari dalam hati yang paling dalam untuk kedua mempelai. Mbok menawi kawula kathah kathah niku kawula nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Ini lagi ngapunten kula ibadah. Saya Kanjeng Ibu kawula niki pangestu Kanjeng Ibu. Niki pangestu Kanjeng Rama. Kanjeng Ibu. Matur sembah nuwun kagem panjenengan sedaya. Awakmu menawi enten masalah napa wae aja sampe tuker pandu karo bojomu ya. Sak bisa-bisa ya tata dimusyawarakake tansah mesem gemuyu musyawarah. Pun cekap iku diwalida. Yang ditepan gumantung ridhone Gusti Allah gumantung ridhone wong tuwa sakarone. Ugi dukanipun Gusti Allah niki ugi dukanipun tiyang sepuh. Ibu pindah posisi, Bapak Ibu. Kabeh jane full nganti mulai. Ini wonten sekambar tim patah sekembaran. Semoga omong kamu dipersilakan untuk berfoto juga bersama dan mulai setelah ini dan kembali. Nggih, puniki wajah-wajah para kerabat dari kita mempelai nggih. Enten Kembar Maya sekalian para amung tamu. Jadi keluarga besar Popo Timbul atau Asmari. Masuk keren, apik ya sih lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika tafakkarun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Al-hadis aw kama qala, amma ba'da. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para alim ulama, para kiai, para ustaz, sesepuh bin sepuh, tokoh masyarakat, wabil khusus keluarga besar Bapak Timbul, dan wabil khusus akhinal kiram al-karim Kiai Husain yang sangat saya muliakan. Terlebih dahulu marilah kita bersama-sama memanjatkan puja puji syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada siang hari ini kita bersama ditakdirkan oleh Allah bisa bermuwajahah di suatu majlis yang penuh barakah ini. Mudah-mudahan niatan kedua pihak, antaranya keluarga besar Bapak Timbul dan Bapak Joko, diterima dan ridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kami haturkan kepada baginda agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.